Ma, kerupuk, ma, tahu, ma, tempe. Ma, lalang apa? Daging. Hei, Bagong. Kupingmu apa ora krungu, Tole? Anake tangga-tanggamu padha ora gelem mangan lan ora isa turu merga aromane dagingmu. Rasa lusine piye ta, Mak? Lawangipun daging sak cuwil terus tak goreng. Daging sak cuwil kuwi aromane menyebar sak kampung, Tole. Kang kaya mangkono kuwi jenenge pamer rasa ning ora duwe simpati karo tetangga. Kuwi ngono jenenge nyiksa, kuwi marai dosa lho, Tole. Terus solusine piye neh iki, Ma? Dawe Nabi apabila kamu memasak kuah perbanyaklah airnya dan bagikanlah kepada tetangga-tetanggamu.